usaha piye carane ibu-ibu sing kaya ngene delon to. Pas ibu-ibu lak gluwing kabeh to ngene iki. Biar ra delon. Kuwi mesti sing kere larang-larang. Lah sapa sing ngomong sing kere larang-larang? Ibu sini. Ibu sini. Larang-larang. Ayo larang-larang wis. Ora lanang-lanang. Larang-larang tapi duwe teko wong lanang. Iya. Ibu sini tidak usah pakai skincare. Mereka sudah glowing-glowing, sudah cantik-cantik karena setiap harinya terkena air wudhu. Oke? Tepuk tangan buat ibu-ibu. Kowe njaluk apa kowe karo ibu-ibu njaluk apa jajal kowe pengen ora? Lah aku sing penting njaluk donga no. Ndi? Dongane ibu-ibu kuwi. Heeh, njaluk donga kok ibu-ibu. Oh iya bener, lah donga ki ibu-ibu bener. Tapi kowe yo ngopeni bojomu. Aku yo ngopeni laki-laki yang bertanggung jawab kok. Bojomu ngono kuwi lak sedina sakulan mbok kei pira? Loh, santukku tak wenehno kabeh. Oh iya apik. Umpama ngene iki mulih umpama ya teko Pak Joko niki untuk 10 juta. Mulai langsung tak wenehno. Nyah Dik iki lho kayaku dhuwit